banyu kangulu ombak, damarulan suruh lintang kemulangit, kursi gading ranjang kencana, lambu sutra matretes dinten. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, si bayi kasiane Gusti Allah. Hepoma anak pada warumah, mari wong tua sikile ngali sebab wong tua ake susah mikiri anak tingkah pola karena saking banget melase ningali anak seru nangis sing awit banyu ning weteng lara, awan lan bengi den kula sara, den golengaken iku wetenge, barut karo bengkunge, saira oli sangang wulan, Namun kaya kata si Manong keluarga baik.